kita beralih ke tempat tembang Banyuangin, Layang Dungo Restu. Bakal tak lalike, tunggulah ku dan jaga hatimu untukku. Dongano aku karo restumu, sabar ngenteni tekan baliku, tak joko rasa kanggo awakmu. Semoga dirimu juga begitu. Rasa sayang iki ra bisa lali nganti besok tekan banyak siji ono ing lati mantap rasa lan jiwa raga layang kangenku iki kok bisa nambahi banyak siji tekan tresnanku. Alveva Music Studio. Aselole digoyang. Rasa katresnanku senajan nado pangonmu ra bakal tak lalike, tunggu laku dan jaga hatimu untukku. Dongano aku karo restumu, sabar ngenteni kanggo awakmu. Semoga dirimu juga begitu. Rasa sayang iki ra bisa lali nganti besok tekani hati. Janji tulus ramu ono ing lati mantap rasa lan jiwa raga iki ati layang tanganku iki muga bisa nambahi ati. Ayo untuk siji ono ing lati katresnaku lan katresnanku. Wis layang kangen iki dinggo kowe saya ngampek gede rasa katresnanku. Senajan nado bangunmu ra bakal tak lalike, tunggu laku dan jaga hatimu untukku. Dongano aku karo restumu, sabar ngenteni tekan baliku, tak joko rasa kanggo awakmu. Semoga dirimu juga begitu. Rasa sayang iki ra bisa lali nganti besok tekan ning ati. Banyak siji ono
mantap rasa tekan. Ganti tulus ramu ono ing lati mantap rasa lan jiwa raga iki katitip layang rasa kangenku muga bisa nambani ati panyuwunku siji kanggo awakmu jaga rasa lan katresnanku. Oke. Baik, sudah ada requestan di depan untuk pengiring. Ya, kita kembali ke tempat tembang lantunan dangdut.